Oke guys ki, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys ki. Lanjut di ben data lagi ding. ini ya. Kemripik kuwi. Komplipit bro nih. Komplipit kaya. Ah, kakak mati kok. Wes mas, just kuwi. Ndang. Ding nek paling dhuwur. Ijo sih. Udah aku sijuk lho. Oke lanjut dang tator nih. Dah lu gue ngisor prek cah. Tator Pas di tengah, Bang. Mama. Pas di tengah. Mah, Di tengah. Wae Enggak ada bersama. Mas nanti kan. katom suara par. Lu gue ngisor kayak. Di Suwe. Delok nolak. jebol Mas. Ora len. Kok suwe kok ngisor mau. wong katok ngrasa iba meng suwek. Piye? Kae bengi-bengi yo katok abu-abu kae. Gitu. Pas ndek kae pokok katok suwek aja megake. Biyen. Lah suwe nongok lho. Tapi kandur gak ketara. Oke, lanjut guys. Ini Raket lanjut. tok iki kan raket tok. Kita kemripik bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Durang kan. Dicai raket tok ini. Ketok. Yo Mas. Pencah kelapar. Kemripik. Kembali yo. Ya ampun kalau bayem. Iya kalau bayem yo ngeliat. Sambel bajak. Apa ini? Sambel terasa. Terasi. Kondang nih. Monggo yang madang. Aku Pak Neswiwi ki lah le. Per. Bismillahirrahmanirrahim. So gini ya sak tengil terakhir pitik cuwili. Sak keplan. Terakhir pitik cilik lho yo. Apa ya mantap. Waduh, ya Allah. Jebak dhewe. Seneni wong. Berdoa dulu dong sayang. Batinnya aku sayang. Batinmu busuk. Sangat. Batinnya sempal. Win-win. Sik. Tak Ya Allah, jupuk enak nih. banget. Sing pas bener-bener pas. Juicy ya? Juicy apa tuh? Jus ya. Isi aku ngerti. Jerone terus. Sami langsung mlebu lambung ya. Cocok. Gambarnya tadi ketok. Tapi Ya, piye ngene aku. Sebuah ada nih. gak usah memang. Delok jejak Pak. Wah, culik banget pemirsa. Sampelnya culik lho. Tapi ning HP ketok nganu, rada gede lho. Ning HP. Sego bosku, sego. Kira gak blok. Delok dingane lho ya. Mama masa jadi ngono. Ndak ada cara cara aku. Ambilnya po enak mantep. Ini sambal dengi. Tapi enak. Iya. Sambal tapi us goreng. Iwake gak tengah kene lho. Ben ketok lho. Ya Allah, iwak sitok iso gak gondro. Syukuri. Disyukuri. Tapi ning gambar ketok gede ya. Ning gambar Kita ketok. tangannya gudi. Iya. Berapa? Heeh. Tapi kok Ada ngetok kok manuk doro. kok kene ketok gede ya. Anune. Apa jenenge? Kan cedak. Kamerane ya gak. Sambal. Mas.
Kok tidak boleh. Di Lombok kok ngapi kan, Mas? Bangladesh. Itali ngapi. Wong Lombok teko Itali, wong Itali duwe Lombok gak ya? Gue lah. Wong Lomboknya paling beda. Beda. Lombok Italia Kotak. kemeripik. Slebel. Slabel. Matus. Ini harus pirang-pirang tahun di kulkas. Terus ada 5 bulan ya. 1 tahun. Ubah blok kita sabun sama baru. Agak ya. Paling yo rong sasi ya Ya. kurang lebih rong bulan kok. Dibekukan selama 2 bulan. Tapi aman terkendali guys, soalnya apa nih pas? Gak apa tuh? Wes. Babone mbak ilang ora yang kok. Terus setuno jagone sing ngiran ku langsung mlayu ning gone yo ngasnai. Jam segini kenapa mas? Sempisanan ya? Kan harus dikurung perang-perang dino toh kan wong kan gendaan rono. Saya biasanya kan nek ngono kan engko sekulino nonggo kan kok genti nonggo ngene sapa nonggo sapa terus suwe Hilang. hilang. Kayak munung aja mas. Gak nanggur. Kayak Kayak tengah. Munung. Ngono gak maksud. Maksud toh? Maksudnya piye ndang? Jajal. Jabare ndang. Maksudnya piye? Dan jabare toh. Tidak sih yang munung ya. Lah iya, kudune kowe. Lah iki lagi cocok. Lah, Oh sana nih. lah iya lah. Pas sama aku sini. Beli romangan belas no. Oh iya. Kalau tak. Kesehatanmu lo Cat dijogo. Sehatanmu sing jujuran ini loh. Kesehatanmu. Ya Allah ngene masyaallah. Lah iki aneh cawe nek mulai sekolah gak manganmu mbok gawe sithik. Tapi kowe bengi mbok genjot. Lah iki kleru. Kudune ngene iki kowe mbok wareki. Lah engko bengi dadi manganmu ki sithik. Lah nek yang meneh mangane gak tapi Bengi gaspol. Gaspol yo kleru. Ujungnya bunyi sih deh. Nek iso yo prai gak mangan malahe. Ngombe. Yo ngombe. ngombe timek ngono. Timek ya bang? Wis vitamin. Rimek. Laguran. Timek. Kok remake. Vitamin nganu apa jenenge? Vitamin marai nganu ya, cepet apa jenenge? Linglung. Oh, kok linglung piye to? Ning turu marai penak. Timek. Apa timek? Mati. Kan penak, kan turu. Langsung ngubur. Udah. Muka-muka ngerucul gitu ya. Ini jadi pangan tak tengah. Apa? Udah nih gak apa-apa penting gak nih. Udah nih tak. Lah iki lho mendunge poteng angene biantar. Berarti gak udah nih. Udahnya kemelipik. Nong geraga terus kok dipete kok. Modelan alas sempet kok. Mungkin di rindik-rindik. Jadi bu tambah. Lah iya. Kita ibu pawang. Ibu pawang. Pawangnya apa? Ya pawange udan jare kowe. Jare kowe menyerap ilmune Mbah Kliwon. Gak nih. Cah lanang tukang nambak cah wedok ya ora pantas. Pantasnya nek cah wedok tukang apa? Goblok. Ibu rumah tangga. Wow. Rumah tangganya dengan
Semplangor. Jadi sama Mas. Tapi ya, Sama sapa ta? Karena itu sawah. Nek karo Ferdi. Astagfirullah. Ya umpama jodoh kan enggak tahu. ojo blesro kan. Sering beda kan. Tapi wi wong Ferdi karo cah iki cilekno kerah ae. Kerah terus. Dari aku udah berketibanan lemari aku disalto tuh. Terus. Masa disalto kok. Pita ceritanya yang bingung ini. Piye to kok iso ketiban lemari iki to? Pasti Kan aku dolanane Maya. Aku tekan jebone bonekane kok dur mari. Oh, kowe kan jual bonekane. Heeh. Kowe ning sore sampe lo. Iya iya. Lah wong Aku sampe teko pucuk iki melok munggah. Brek tele-tele wong loro. Sampe mati. Keblekan lemari wong loro. Pak pas maco gue gede oma. Terus piye? Bunga. Hah? Bunga. Itu 5 kowe. Koplak. Kotake cuwili pisan. Tapi kowe sing di nganu par, kowe sing di keprok mbahmu. Cototi. Ora ditulungi masih cototi mbah kowe. Aku diomelin. Iki trimo tineng nang tok ora disenen. Ini ki acur bebune gosong. Baru aku disatru terus. Dan sekarang gak tuwekan. Pelilak-pelik emang ini. Lah wong yo koplak diome kono aja munggah, harus ngomong dia malah munggah. Bisa kan melantang. Jadi saat durunge kebukan lemari wakur loh tenan. Dolan rono bareng dolan rene bareng. Masa kan apa? iya, Enggak aku sono mbek ndu. pas siji awar nganu bilang kae nek. Tapi bar keberkahan lemari ini wis gak gelem baturan. Aku ya wis. Ya pertanyaannya ngene. Ada cicak cilik ora ro ya. Lah bang kenapa ngongkon Ferdi Jukor terus munggah? Lah antiku Ferdi gak iso. Oh, slebel. Halo. Oh, slebel nek ngono. Nek ngono ya slebel. Ya Allah, dedo mentok itu lho. Cuwilik done cantene ta. Kene daging. Dagingnya sak menit lho. Masyaallah. Ngene. Belum kan. Wong cakare padane kowe tok. Cicak cilik. Jeneng iki cara menawa wong cek resik. Belum Yo. ternodai. Gak, anine wis ternodai iki wae gak roh. Burung Jawa neko-neko deh. Tapi kemripik iki. Iya to. Iki bene nek kemriki. Masa-masa kecilmu dhisik pacik lucu apa? Sing apa jeneng guyokno apa Pak? Karo cah. Kene iku tak. Enak. Apa? Gak perlu jijik. Anak kan dolan, kamu nih Mbak Pati. Lah kok dicegat Ferdi, Mbak Mas Agus. Cah, kira Mbak Fiton. Oh, iya Pak. Oh, dia sampai setengah kan lo. Anaknya Mbak Fiton terus. Iki rasanya kayak Mbak Fiton kata sini. Kak Ambu iki kayak Mbak Fiton ngambil duit aku. Ora Mbak Fiton. Yo. Kami klik-klik rasanya gak enak ya. Aku merasa belum bayi aku mau. Kok Berarti kan dhisik Ferdi karo Agus sih pernah ngeprank yo. Wis ngerti prank-prankan dhisik. Makanya beli duit wong ae. Masa Pas ngongkoni jek kan jek pemanaan. apa tengah lo? Enggak pas ngelak-ngelak ya. Dendam aku. Tapi setelah kejadian keberuan apa sak durung ado? Mana? Oga pas Pas ngeprank lho. ngeprank Mbak Piton lho. Nah, Kenapa? Sandok gede apa ya? kemarin keberuan tadi. Yo untuk subuh. Cek pengen nengau. Tapi biasa ngono kuwi ya Par ya. Maksudnya nek cah-cah kene iki lho, maksudnya akeh jaman cilikanku ngono kuwi ya ngono kuwi. Nguyah dadi botol. Terus mari ngono terus di nganu dikekno sapa nya ki lho es ngono. Di ben cilikanku ya enek ngono ya. Coba minum mana-mana. Gak tahu aku.
Nggak gondem-gondeman. So aku dhisik gobelet gegeri karo anake Pak Dede. Baik kah? Gak Bayu. Bayu. Barengan kula Bayu to dhisik. Kenapa? Wis ngono kuwi caci. Meripik. Kemripik cilikanku lho dolanane apa jenenge semut-semutan karo Bayu karo Ipul karo angger ngono to. Teko TK ngono kae TK kan cek kulon ngarepe masjid kae. Iki ndelok omah semut ngono lho. Iki semutku iki semutku iki semut. Dhisik Nek aku ngerunder mbek songro. Bangune wong anune iki ngisore iki lemah kok bar gurune butik kuwi kok. Nek jaman biyen iki lah Mas, terama dolanan songkro-songkronan. Heeh. Ngono kuwi on dhisik ki apa wi jenenge absene kuwi saka kayu ngono kae apel apa nih Iya. tapi kayu. Enak apa nek pesawat enak apa ngono kuwi absene. Tapi aku ceritanya semoga ya tenan semoga. Duwe sithik kancaku tak ajak ning warung. Nek gak duwe. Kere gak baturi. Nek aku di dhuwit aku melok lempatane dijak, tapi aku gak di dhuwit jan kono apa-apa mah do lempatane mbek aku. Ke Jember. Heeh. Slepeo ngono ta. Biyen jare jaman Slepem. Biyen patang roti ngono kuwi. Iya, Ya. Arema Sebayang. Kak Bud. Kan biyen kan dulu kadang enak sembako Arema, enak sembako Persebaya to, gue potong roti Oh, pas Arema. jenenge anu. Terus Mah, gak sah. enak guys. Nah, rasa ya. Mas entek. Kayak kurangan man. Lha iki balung nom to jam. Iya, kulit iki. Mah, Ya, Eman-eman kok. Kemripik. Hah? Mas, nek kembali ya. Mengeri. Nek kayak Ayo. bisa apa? Mengeri berarti ya. Mengeri. Itu jadi di sini ghost gang ya san ya. Gangster. Sebenarnya bulat enggak sekolahan. Baturku, mbak enak saat iso ngene ya. Pak dingak ning nggo kelas lu kan enak tenis meja. Mbak Pardi mbak krung kabare kan. Pakku Paling dingak. diplok. Kak ndut. Enggak lho. Tak gocek dodone sampai semaput. Apa? Per. Tut. Eh? Tut. Sekali. Aku mlayu cendelku kak encalongko cendela. Juga mentanah. Kayak tasku kak encalongko Diplok, cendela. Sopo to? Tut. Kayak gak dia sama. Tut. Kak sumpah dodone. Wes don wangen-wanges. Kuwi tasku kak encalongko cendela. Berosot. Mulai men. Heeh. Berarti dhisik gulet aja. Heeh. Gen blokane Pardi mbek blokanku musuhan terus. Yo, nek kowe gak, nek kowe mbek Rio mbek anu gak. Tau gak kok. Tapi kan dhisik cilik seneng kemripik ya. Heeh. Jadi kemripik ya Tawuran. So yo. Kemripik iki wong panganan crispy kok tawuran gitu jan. Oh, landang ya. Gue deh yang berbicara tahun nih. Kucing oyen. Lho, gitu. Kucing nek ngantek koplo dikek balung gak doyan. Kucing sultan sangat stick gitu. Lho kucing gak doyan balung ya. Mangane burger kok. Iki apik iki sok. Blorok. Piteke. Di. Nggih. Bisa. Blorok. Kan. Aduh. Pemenu. Nah, Oh, par, pemanem par. Ndoro kan. dulu. Iku udah ning perang tonggo terang. serang. Soalnya urung bucil ya. Heh. Urung bucil ya. Urung. Urung.
Aku gur nalani suket kok. Kok kowe nambah talani suket iki. Ngano suketnya talani mbek rapi yai. Ndak yo enek. Dah. Gelas guys. Gelas balong-balong guys. Eman-eman. Bukan berarti kok gak tau mangan yo guys, eman-eman. Jenenge wong kan dhewe-dhewe guys. Ana sing dirasa eman, ana sing ora. Aku paling gubedeng apa no? Delok wong mangan terus mari ngono kuwi ijek sisa uwah kae ditinggal ya Allah hati kelas mak deg ngono. Hatiku Rasanya membungkus. Ora maksudku ya Allah wong gak menghargai panganan astagfirullahaladzim. Lan golek ngasih. Rasanya membungkus. Lah saiki lho nek dinalar ya padahal wong mergawe esuk teko bengi iki lho digolek ya apa? Ya padha intine ke panganan. Ya apa? Ketika kaya ya ono kuwi to. Ketika iso tuku kok marah dientekno. Padahal yo nyoba kan jek kang keluwen. Anu, wah. Rabang yo kuwi. Dhisik nganu ngono kuwi. Apa ngono kuwi? Pas ngono kan lak Ding, pas nanti pas dhisik ning Surabaya kan kalkulan kopi. Aku anggere ngerti bocah pacaran terus mari ngono ki sing wedok iki sok malu-malu garangan ucul ngono kae. Terus mari gerti timik ngene ana. Yo padahal ning omah ono masak kerenjang. Rata-rata kan ngono kuwi. Pas ning arep pacare ngono kuwi nganu jaim kalem-kalem padahal ning omah mar padahal ya sak pikul dipangan dhewe. Wah, aku nus. Wah, Rasanya membungkus. ora. Ini lo sayang apa ya? Eman-eman ngono maksudku. Nah, aku pas gak ngarepe pacar, gak ngarepe sapa lis penting mangan. Iya toh. Duit nang kono mah lho. Kan beda. Pes, siap. Siap. Tutup. Tutup dah. Piye ta? Aku pembukaan ya kok sing nutup, Bang. Oh, siap. Oke, alhamdulillah Kimang wis mari madang karo bareng sama pasangan yang sangat oke, pasti dicakar PRD, guys. Ora, gak rapi ya. Oke. Sing kudu ku lho sop. Aku ya ora kudu. Tom and Jerry, guys. Dan sekarang guys, ya pokoknya makasih banyak untuk semuanya yang telah mendukung Remana TV, mensupport. Makasih banyak, semoga sama menjadi amal ibadah panjenengan semuanya. Amin. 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 Ojo ali. Tutup. Tutul abang. Kalimantan TV anak kesaran Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikra juga sak. Besokan. Berarti enak banget ya emang rasanya. Ya Allah. Wah enak tenan gak ngapus aku, enak tenan. Mana yang tak kalian iki. Rasanya nganu meresap. Gila. Lanjut. Apa? Cekan. Mana sing beres-beres kuwi? Iya, Ngomong Mas. dong. Berarti emang rasanya enak banget. Enak ya. Sangat menjiwai sekali. Makanya balongnya batin cek balong-balong ijek udah dikerikiti ya batin gue. Ini enak tekan dulu ya. Enak banget ternyata. Loh, ki lho jek enak. Pas sing seneng rada enak apa daging sing rada crispy nek. Batin gue pantesan kok di keleti ya wong-wong. Enak oh ditun taman. Gak apa-apa. Ini cuma urusan abang nanti ya. Mbok. Cok. Apa sih? Jauh. Padha nome nek kuwi umure padha. Ibu tak mesti mbah songkol. Di. Sing kok Ora gede ya. wani ya. Maksudnya bendina lho ketemu kan gak wani. Nopo ya? Udah mau bolak-balik wong ki. Jogo daerah. Jogo Dado kan memang gak tahu tarung lah. Bite kan gak tahu tarung. Berarti moh tarungmu moh bite. Ya so. Dek, bite kene. Jadi uncale jajal di nganu lho gak gelem. Semono ki blas. Kan jago-jago kene iki ora enak sing tahu tarung. Kecuali tarung ning kandang dhewe karo apa enak-enak bite anyar lah ngene kepruk-keprukan dhewe ini. Tapi nek kok ditarung ning kuwi gum tau. Lagi aja Mindi lho kan. Bumbune nagi banget ya. Cek saka. Bumbuin nagi banget. Lo enak ya sini. Berikik. Ya Allah, balungnya jadi kemah-kemah kau. Mantul.
Slebel. Mà, bây giờ em lấy mắc, nè nè nè. Hello, hello, hello.